Nah, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Kenapa kolom komentar ANP dinonaktifkan? Karena ANP takut. Tidak. Gak wedi aku, bro. Serang kayak apa? Rene, los. Tapi nyerang aku rasa nyerang liane. Jawan. Yo nyerang. Yo nyerang ini Andi. Yo. Oke, ikut nang Andi. Ini konten aku, bro. Rasa mbok sangkut-sangkutno, mbok banding-bandingno karo liane. Ngono. Jadi aku wae. Andi iki serangan semua sing model piye wis. Mergo bar mangan wong iki. Mergo aku bar mangan ya semar lele, ono lele Mas Din nang kene. Pokoke bisa. Ya kedamu. Padha to. Kok sesuk. Jadi ki cangkruk ning omahe Mas Din, bro, karo nunggoni Mbah Kung. Mbah Kung lagi sakit. Mbah Kung lagi sakit jadi siaga ning kene. Bro, ki Mbah Kung lara dadi yo aku melekan ning kene nunggoni Mbah Kung nek waya-waya emergensi apa piye kan yo wong gak ngerti kan. Pengennya sih ora tapi kan wong ora ngerti. Mbah Kung turu, bro. Jadi ngetik periksa ning dokter sing ngene apa jenenge? Apa ya? Vakum. Vakum. Vakum terus Mbah Kung selama 1 minggu gak oleh ngomong. Gak oleh. Jadi mau mangan yuk. Ngono ae. Nek ngising jadi Pak Blotong ae piye? Nek ngising bute kon gawe ikrak karo sapu. Jadi ae saiki di ketak lu wis meneng e, Pak. Gak mari ta. Tak yo nyauri ning mobil kaya nyalon apa. Bro aja banter tapi. Bro mungkin karena kecapean juga. Tapi pusing, bro. Tapi dia tidak mengakui kalau dia itu sudah sepuh, ngono lho. Tapi aku salut wonge nek nge-vlog ning beberapa channel wi broke pancet ae. Aku lo gak kuat. Tolong vlogane lemes aku. Iya jago aku pas ning mobil ki pirang menit. 15 menit lho. Semangat wonge. Maksudnya power-e pancet ae lho. Nah, aku wis ra iso. Wi alasanku nek ning vlog-e Caca lemes ngono iki, bro. Aku yang ngonten kuantiti 5 papat kok ya sentek to tenagane. Iya, coba kira sombong. Ngono, bro. So nek kadung fit yo fit. Soalnya kan nek wis ngoten 3-4 ngene kan wis tenagane wis habis, bro. Dar itu seperti itu. Jadi wis nyangkruk, bro, ana ndi bingung kan. Iya, wong bar kencan kok. Kencan apa badut? Sik, wong iki tapek iki adol pitik ning ndi? Kencan apa badut menurutmu? Badut to. Aku yo badut. Eh, Mas Din. Sampean menurutmu badut apa kencan, Mas Din? Wong iki. Badut apa kencan? Gawi. Badut to. Mas Din gawi san. Badut. Masa ono badut? Mesti badut pitik. Masa badut ini ya ora ya? Mbak, endi ya? Kan berteman dengan. Kayak badut pitik oleh ndi? Anu. Dengaran gak ngoling aku iki. Gak mesti tekoni ngono nek live. Mangkare balik. Ra diwaca komen ku ra tau diwaca kemetak. Gak ngerti. Banter komene, gak ngerti. Wes, yo. Takon balekno motor iki ya dadi balekno aku ngono. Terus akhire karo Mbak Novi komene di nganu. Digawe lambat ngono kok. Komene bau. Mengene gandu yo. Arep tak grebek aku tapi mager ampe. Gak ono tak gawekno cacah gak tak. Jadi bakul sego goreng itu. Gak, penyetan lho. Oh, penyetan. Arep bakul sate. Yo, pitike mane kalong neh. Gak ngerti ternyata. Aku paham kok. Sinka itu. Iya toh. Sinka itu dari rumah sendiri layaknya. Ayo, ayo. Lah nyamuk gak motor rong ya? Nyapa ra mbok gandul. Ngene lho. Ayo bareng ae, aku gak paham. Biasanya kan karo adik, ayo bareng ae. Ternyata teko gak aku nyampe gandul lah ya wis. Ternyata dhek sing ngene budal dhewe. Kowe langsung gak ro. Jatuh kesempatan gandul untuk pertama kalinya. Kowe motor sapa Mas Iwan lho. Gak rong kan rong nek sepek iki motor. Ngene ati celok Vespa tombok 200 wong wek masin. Sing rego pira? Tombok 2000 iki. Masin pe nggae bit sing karbu. Aku mbiyen doyen iki juga ta. Lah iya, nggo kena. Tuwil bar ngonten karo Sinka, bro, delok ning vloge, bro. Sakno, bro. Ben pule nek wong e bar ngebosi penyetan ben pule acene. Ya nek sing ndelok 5000 gak yo meno, Pan. Ayo. Meno? Gak nek live-nya oleh wae. Oh, oleh. Nek live-nya oleh 100.000. Wih. 100.000 karek piro? Karek nopo piro? 70. Yo. Boleh ya, BBP. Sego BBP pula. Iki kan iki. Oh, iya, Ibu. Engko didol ning camendem ning kono lho, Mas Din. Engko didol 15 no cepet-cepetan. Ah, itu. Ora jo. Ya jane lha wong ditukokno kon mangan malah kok mule. Ini lho, tak ceritane jane ceritane iki cak niate jangkruk. Terus Andi ngode. Gak.
ngomong piye to kene. Eh, dadi pangan, Pong. Dadi pangan terus iki nyawri mah gak sego bebek. Langsung diunus. Ngawur, Bro. Jangan nang tuku rene. Akhire kon tuku akhire mangan. Lah aku gak iso mangan ngene iki lho, Bro. Lah sego wong desa sego. Jangan dipangan. Nyemil lo gak. Tanggal piro to ki? Jajak rek. Tanggal 15 sampe. Batin kok biasane iki sego pecel kok kendelnya gak sego bebek. Mau berarti kesempatan ya. Ya tunggal kejadian kemarin. Apa? Tempe telu, sundukan telu. Usus. Aji mumbung. Geyet ya. Aku lu sundukan kok sito. Wis diitungan to, Sret. Lah tak kira kowe wis dipesen kabeh ngono kae, wis dibayar kabeh. Mas, sing sedekan sitok normal wi. Terus tengger, "Wae opong? Tempe telu." Tempe telu. Sundukane telu. Kerupuk. apa kerupuk terus usus lagi geyet. Lah mangan ki sedikit loro ki keken mangan ki gitu, ketok e yo. Roti malah rawon karo soto. Soto rawon lho niku. Tapi termasuk rekomendasi ya, Bang, dari harga ya. Rasa-rasa juga. Rasa lagu ngene. Tapi mbiyen kenale tak kira rawone, Pak. Mangono dene mriki kono to. Heeh. Apa wis tau rono? Wes, sak mbiyen engko rawone. Wis pokoke nek rawone apa ya komene kudu apa, Bro, aja. Sesuai ngono lho. Umpama enak. Masa gak sesuai nyerange aku gak apa-apa wis, los. Umpama konten Andi dadi ya nyerange ning Andi ae. Ngono umpama Andi permangan lho. Gak usah nyerange, gak usah ning liyan-liyane merambet kalian-liyane. Soale kan yo gak enak. Apalagi cewek, apalagi cewek, Bro. Tuh. Kan nek cewek kan yo jenenge wong kan dhewe-dhewe ngene sendiri-sendiri gitu. Nyerang nang Andi lho, Bos. Wi mbok tekek karo mbok tekek wi. Los wi. Parano nek dhewe bisa lho. Ngono lho, Bos. Kok iso. Kaya... Makane komentar tak nono apikno kabeh aku wis. Gitu wis tok Andi mbok serang model piye kuat bro arep mbok. Kok kuat nek Andi ae. Los bebas. Wow. Besok iki piye besok acarane iki? Besok aku tetap ngopi to. Ke? Karo Bang Joko cah kan. Iya. Sore. Jeneng, iya jenenge. Nang ngopi. Jenenge Kirana. Montor apa-apa Kirana. Montor apa wong iki? Besok ngopi dan biasa cah nang mari ndi? Ngopimu nang ndi? Yo, Karaban. Enggak sing gak nang musike. Sing gak nang musike ya. Heeh. Biasane rata-rata kan anak muda yo paling nang ngene main gitu. Bebek kene musine kulone aun-aun lho wan. Apa? Angkringan lho. Oh iya nek arek masuk wi. Masuk juga. Karena lebih enak ae sih timbang ning kafe. Ning angkringan lebih. Aku kita aku gak cowok kafe, Bro. Soalnya aku cowok enak-enak ning angkringan lebih enak lho. Yo. Ening sunduk. Ada do pitik kagak lara-lara kok. Gak akeh kok ada pitik kok. Kerja kok harganya enak-enak sunduk. Gak aku gak nyaman, gak tenang nek nyangkruk ning kafe. Pacane hidon itu ngeri-ngeri. Pakai sepatu. Mendine angkringan ae menit. Oh, hits. Hits. Gak nyaman dompete juga. Yo, betul Bang Cit. Terutama. Terakhir enak sih Bang nek makan bareng-bareng ngono ki ra padha kemarin lho, lebih enak. Suasananya enak lebih cair, Bang. Karena lebih cair aja piye sok Senin. Teng aduh. Ning nganjuk lho, ngajak ning nganjuk. Gas. Ning pemainnya tukang ngecat pengkolan. Sopo? Sopo jenenge Bang? Mbak Sulono anu. Mbak siapa? Mbak Ita. Lanjut. Pemain RCTI tukang ojek pengkolan. Cek ingkolan. Mbak Ita. Buka warung. Buka warung apa? Warung biru. Warung biru jenenge. Jane wis. Kuwi warunge panganan. Ngajak sih dia. Warung panganan. Awan isuk buka. Isuk buka. Ya Allah pas iki. Pas. Mungkin yang enggak ikut nanti dua orang pas. Siapa sih enggak ikut? Sing enggak ikut jelasin Mas Dian. Karena Pak Sodi jelasin gak ikut. Oh iso? Wong tua-tua aja. Ojo, iki canono. Maksudnya sen humore lho gak masuk iya to nek ketuwekan. Yo nek kaya Mas Dian kan nek kaya Mas Dian iki cara sen humore gak cocok. Nek kono mbahas orea kaya manuk ngene njogo. Nek kaya Pak Sodi iki mbahas kan mesti jik homo wereng nancuk sawi bareng nuwi gak masuk ning kalangan muda. Sing masuk ya wong papat iki gitu Bro. Jadi sing bayar Mas Dian terus bukan karena apa-apa, karena cacah iki tiap bulan harus bayar iuran. Bukan karena anak kok bayar Mas Dian duit kan iku pun kan bendahara. Iya, Bro. Dadi aja ngono. Kok ora gelem gantian gak terah yo wis diklumpukno sing amanah nyekel duit Mas Dian. Istilahnya jimpitan, Bro. Jadi aku iki bendino ndeleh ning koyo bumbung ngono kae nyelengi 2000 3000 Mas Dian iki njikuki. Neng omah iki neng jimpitan. Neng Trenggile ya. Seminggu kena tinggal mangan ngono kae. Bro.
Ya wis bro ya matur suwun pokoke pesanku aja ngawur-ngawur. Nyerang-nyerang aku lho wis tolos. Mbak betekekar pelah. Parane mae gepono. Matur suwun ya pokoke sehat-sehat semuanya, sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.